juga Bapak Suen Ki Dalang Pramono Jati, monggo. Iya, ini tadi pamanggugati yang punya gawe yaitu Bapak Kromo atau Bapak Durrahman ya. Ini krunya lintas budaya yang paling tengah ya. Pak Kusenan. Oke, selamat siang. Dariku selamat malam. Dalam rangka mempererat tali jalinan silaturahmi keluarga besar Padepokan Lintas Budaya yang dikemas dengan seni lintas budaya, mempererat tali silaturahmi pada jariku pertalian cinta. Seniman seniwati lansia. Oh iya, lansia. Sing penting adewe Iya. gak pandang umur Pak pandang umur. Gak pandang umur. Gak pandang umur ya gak pandang bulu. Sing penting pokoknya melakukannya gak dituntun mungkin isok bisa datang ke sini ya, bisa gabung ke grup ini. Semoga nanti dari ojo kok mek gur sing umure 50, sing umure 70 iki lho. 100 pun pokoknya saya kuat melaku. Bisa kuat gabung nang lintas budaya. Pak Kusenan, oke, gimana? Sesuai dengan seperti biasa, ya. tadi tidak ribet kita absen. Aku wis ngeling-eling ya karena tidak terlalu banyak keluarga besar Padepokan Lintas. Tadi iki sing teko dhisik 2, 3, 4, 5, 6, 7 wis aku mang wis batin ya. Sing katuran minggah wonten ing teras. Teras pinggir. Aku mau ngomong takon munggah nang teras. Lah saiki si tinggil utawa pagelaran yang ora enek kene wong iki. Iki pelecehan. Loh, bener ah? Lah ngomong gak bener iki disaut. Oh iya. Dadi ketok setele. Iki pelecehan ngono iki ya ndang disaut. Tidak pelecehan. Lah apa? Apa ya jenenge lek karane? Lesehan. Lesehan. Iya lesehan. Ayo Mbak Titis disepoti ya Mas Karmiti ya. Nah, Mbak Titis. Yuk kita panggil dari yang satu ini, termasuk ini ibu kita semua. Ibu kita, bukan ibu kita Kartini. Bukan. Ibu kita semuanya ini yang hadir ya. Mbak Titis. Monggo ada lintas budaya. Abang Ijo. Aku ini lagu gunung-gunung kuwi rapal lho maknane. Iki wis suwe gak nyanyi. Nganu ayo Bu. Sapa iku? Bu Kromo. Ayo nyanyi joget mbak aku. Ya ora apa-apa. Ayo, lah jare mau kate kongkon paes katene joget tok. Ayo. Ya gak apa-apa nek kene kenduk-kenduk. Oh iya. Keliru ya. Iki wis suwe gak nyanyi iki. Lali ku nek lali piye Pak Nan? Didenda ya. 100.000. Waduh, gak nggo dhuwit belas iki mau adikan. Dompete keri. Lah kok didelok nek Ayo tarik sih. belas.